Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum enjang rawuh sedaya kula minangka Ratnacara nyuwun pangapunten menawi wonten lentuing tembung utawi tindak tanduk ing sajroning kaya tugas. Ing dinten menika kita sami nglaksanani upacara adat merti desa minangka wujud rasa syukur marang Gusti Allah sing wis maringi rezeki kesejahteraan lan katenteman kanggo warga desa iki. Upacara merti desa iki diwiwiti kanthi kirap tumpeng lan hasil bumi saka saben RT sing bakal diarap saka balai dusun nganti lapangan desa. Sakwise suwi wonten sasaji lan donga bebarengan sing dipimpin déning Modin desa. Sawise donga warga padha nyawisake panggung hiburan rakyat kaya tayuban, reog utawa karawitan kanggo nambah rasa guyub lan rukun. Walali pemuda uga melu lomba-lomba kanggo nambah semangat kekompakan warga desa. Mugi kanthi upacara adat merti desa menika kita tansah pinaringan berkah, selamat lan rezeki kang melimpah. Mugi rasa rukun lan gotong royong tansah njalari desa kita dadi luwih maju lan tentrem. Matur suwun sanget dumateng sedaya rawuh sing wis melu nyuyung upacara iki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.